kerangan dianya yang selalu datang menggoda dalam mimpi. Dia datang menjelma, tapi hanya selayang pandang. Dia pun segera menghilang. Baruna musik. Buat muda lagi yang sudah hadir, monggo. Sungguh cantik manis, hatiku tertawa. Wajahnya ayu, rupawan saya. Bagai bulan di kayangan, nan jauh di balik awan. Gayanya yang manja, selalu rambutnya ikal berderai, sayang membikin hati pemuda berkenan selalu padanya. Mudah-mudahan semua yang sudah hadir, selamat siang. Siapakah kerangan dianya yang selalu datang menggoda? Dia pun segera menghilang. Tapi sayang, sayang, hanya selayang pandang. Dia pun segera menghilang, sayang, dari pandangan matamu. Membikin hati datang buat tamu-tamu semuanya. Yuk. Siapakah kerangan dianya yang selalu datang menggoda? Segera menghilang, tapi sayang, sayang, hanya selayang pandang. Dia pun segera menghilang, sayang, dari pandangan matamu. Membikin hatiku rindu. Thank you.
this, lo, this, bos. Halo. Dan yang tertawa, ya.
Thank you.
Saya suwe, saya ora karuan.
Amelia, Bang Roni. Tinggal aku boleh diamin.
dulu Mas Juli. Alhamdulillah baru ini saya dengerin suara Mas Juli. Ya, bertahun-tahun tak tunggu. Kapan metune suarane? Lah, tolong di program lah. Loh, kok kebur ya? Selamat, selamat. Ingin cinta.
biasa. Rasa cinta pasti ada pada Give me the call.
suara pun Sri Ambojo pengantin kali wonten ing Sasono Busono tumuju wonten ing Sasono Rindo nggih sinten inggih Tinaturoto kalajengaken atur pasrah pengantin kakung miwah memasrahkan lamaran kalajengaken pinampi pasrah panampi pasrah saking panjenenganipun ingkang hamangku ganti nggih menika yang manggil kasumanipun panjenenganipun Bapak Solikin kalajeng Hedi Coro ingkang kaping 3 nggih menika foto-foto bersama nggih monggo para rawuh kakung Suwono Putri kang kawula tresnani semoga saat dari pun kalau dari akan acara lajeng pun monggo kater Ibu Juru Rias wonten ing siang menika saking Sinta Salon boten sanes ingkang sampun kondhak kalau wonten ing Tlatah Pati wiwit tahun 90-an nggih Bu. Ibu Tipu ingkang sampun ngaturaken nggih menika Rias pengantin saking Sinta Salon sumangga kasumpengaten suwan wonten ing Sasono Rinenggo nggih. Sitinggil satu Tinaturoto semoga kita derekaken. Moga kala cekakan panjenengan Sinta sama panjenengan itu tipu thank you.
Iya Mas Haji ya, emang kudu iso kabeh. Kok kadang-kadang sampe ngene aku. Baik, baru nak budaya wis to idin ae. Utuh kowe teko. Nek ora teko ora ora kok jane. Wah, budaya. Baru nak budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Hadirajul kiram, para alim, para ulama, sepuh bini sepuh. Utaminipun gimniko sahibul bait, bopo keluarga besar bopo Kusnadi. Dalah sak sarimbitipun soho Ibu Sri Hartini almarhum. Bojong kesupen, para bapak, para ibu, sami lenggah hadirin hadirat, sedaya kemawon tamu undangan. Ingkang kita mulyakaken, sungguh ingkang pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala.
pangembat pangembaning projo dusun Jepat Lor ingkang tansah kita dherekaken utawi ingkang pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo wonten ing sasi menika kita sarang-sarang maju syukur alhamdulillah. Wa syukurillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilinopo kula menyedaya wonten ing siang menika pun paring sehat walafiat saking ngarsa dalem Allah. Sehingga saged dherekaken nggih menika mangayu bagya atas pernikahanipun Kang Mas Bayu, Kang Mas Panji Bayu Saputra saha Ibu Widya Widya Kusumaning Diah Astuti ngoten nggih. Pramila mboten sanes mugi-mugi pernikahanipun Kang Mas Panji saha Budiah Astuti menika leres-leres pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Soe mangkenipun saged damel utawi mbangun bali wisma utawi keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Para bapak sabar ibu sami lenggah hadirin hadirat ingkang kita muliakan so ingkang dipun muliake Allah. Ing mriki kawula sak rombongan saking dusun Gading nggih menika saking bapa Supak bapa Paino. Pramila ing mriki bapa Paino saking dusun Gading bombong ing Penggalih mboten saged matur piyambak dumateng panjenengan nama ing mriki makelaken dhateng kawula pasrah bongkoan dhateng kawula. Pramila ing mriki keluarga besar utawi keluarga agung saking Bapak Paino saha Ibu Rumi Rumian sinten nggih Rumian Rumia Rumiana nggih Rumiana ngoten lho nggih Ibu Rumiana sak keluarganipun sedaya ing mriki namung sowan utawi silaturahmi wonten ing dusun Jepat Lor inggih menika wonten dalanipun keluarga agung Bapa Kusnadi saha Ibu Sri Hartini almarhum ngoten nggih. Pramila ing mriki keluarga agung saking Bapa Bapa Paino saha Ibu Rumiana nggih Rumiana mboten apal Ibu Rumiana saking Gading. Pramila ing mriki ingkang sepindhah inggih menika ngaturaken salam taklim dumateng keluarga agung Bapa Kusnadi Sarimbit kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak sabara ibu ingkang kita muliakan ing acara salah sengipun inggih menika keluarga agung Bapa Paino saha Ibu Rumiana sak keluarganipun sedaya ing mriki namung badhe ngaturaken utawi ngaturi dedaharan utawi istilahipun menika sanggan utawi lamaran ngoten nggih ingkang awujud jambi sura sego liwet gedhang setangkep saha sak obor penipun. Pramila menika dipun aturaken dumateng Bapa Kusnadi dusun Jepat Ler saha Ibu Sri Hartini almarhum Sarimbit. Pramila menika minangka tali asih anggenipun besan antawisipun Bapa Paino keluarga agung Bapa Paino saha Ibu Rumiana. Mugi-mugi anggenipun ngaturi sanggan utawi lamaran kala wau ingkang sampun kaaturaken dumateng keluarga agung Bapa Kusnadi saha Ibu Sri Hartini almarhum. Mugi-mugi sedaya kula ndadosaken rakete anggenipun bebesanan antawisipun Bapa Paino saha garwa Ibu Rumiana dalah Bapa Kusnadi Ibu Sri Hartini almarhum. Ngaten nggih. Pramila mugi-mugi anggenipun bebesan menika laras-laras pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala saha ing manggenipun saged tas
dados saged manunggal, dados setunggal, dados bebisanan ingkang sae bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. So ingriki atas pernikahanipun Kang Mas Panji so Mbak Wiwit ingkang sampun kanikahaken nalika rumiyin kan nggih. Kita dongaaken mugi-mugi mawon pernikahanipun Mas Panji so Mas Mbak Wiwit menika laras-laras pikantuk ridho insyaallah subhanahu wa taala. Soho ing mangkenipun saged bangun bali wisma utawi kekeluargaan ingkang tentrem jazem ayem. Barokah umuripun nggih, barokah rezekinipun nggih, barokah dzurriyahipun. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para bapak sabar ibu ingkang dimuliakaken, so ing riki mengenai sanggan utai lamaran ingkang sampun kaaturaken dumateng keluarga agung Bopo Kusnadi soho sarimbit. Mbok menawi anggenipun ngaturi Bopo Paino menika kirang resepaken dumateng penggalih panjenengan soho anggenipun sowan wonten ing dalemipun keluarga agung Bopo Kusnadi sarimbit. Ing riki kawula minangkane talang atur utawi wakil saking Bopo Paino soho Ibu Kusmianah sak keluarganipun sedaya nggih nyuwun pangapunten anggen kita sowan menawi kirang kersepaken dhumateng penggalih panjenengan sedaya kirang subosita kirang trapsila anggenipun sowan. Ing mriki kula minangkane wakilipun nyuwunaken agunge pangapunten dhumateng keluarga agung Bopo Kusnadi sak keluarganipun sedaya. Ngaten Pak Bungki. Nggih mugi-mugi sedaya kula saged berbarokah. Amin Allahumma amin. So ing mriki anggenipun ngaturi sanggan utawi lamaran ingkang sampun kaaturaken arupi jambe surah sego liwet gedhe kula wau. Tes. Mbok menawi kirang saha langkungipun utawi mboten kersepaken dumateng penggalihipun Bapak Kusnadi sak sarimbitipun sedaya. Ing mriki Bapak Paino saha Ibu Rumiyanah nyuwun agunge pangapunten lan upami kok kirang jangkep kirang pepek anggenipun ngaturi kala wau keluarga agung Bapak Paino saha Ibu Rumiyanah inggih nyuwun agunging pangapunten ingkang agung. Wonten Pak Bungki. Mugi-mugi sedaya kula wau saged barokahi dumateng Mas Panji saha dumateng Mbak Yu Widiana. Amin Allahumma amin. Para bapak sapa ibu ingkang dimuliakaken ingkang terakhir mangke sak sampunipun bibar wali menika pawiwahan menika utawi acara menika ing ngriki rombongan utawi saking keluarga agung Bapak Paino saha Ibu Rumiyanah nyuwun pamit kundur saking jepat lor dalemipun Bapak Kusnadi wangsul wonten ing dusun Gading wangsul wonten ing dalemipun piyambak-piyambak mugi-mugi tansah pikantuk selamat wijeng widodo rahayu nir ing sambikala mboten wonten gangguan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir kita dongaaken Mas Panji saha Mbak Wiwit anggenipun pernikahan kita dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang tentrem jazem ayem barokah lan mugi-mugi saged bangun bali wisma utawi kekeluargaan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir saking kawula pribadi minangka wakil saking Bapak Paino dalah garwa mbok menawi wonten sasar susur kata kawula lan keladuk saking kata-kata kawula kawula mboten sanes nyuwun agunge pangapunten cekat semanten akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Warzuqhum minas samarati la'allahum yaskurun amma ba'd. Hadrotal mukarromin para alim ulama ingkang tansah kita dherekaken fatwa-fatwaipun dumateng para bapak kiai ibu nyai ingkang kula hormati bapak-bapak bapak-bapak ibu-ibu penderek saking pinanganten kakung saking desa Pondoan Gading sedaya ingkang kula hormati sohibul bait bapak Kusnadi sak keluarga ingkang berbahagia langkung-langkung inggih punika Widya Kusumaning Diah Astuti kalayan inggih punika Mas Panji Bayu Saputra bin Bapak Paino Ibu Rumiyana ingkang berbahagia Bapak-bapak Ibu-ibu hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang pinulya lan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah Ta'ala. Kebareng matur sepisan monggo kita sedaya nyaosaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bingqolina alhamdulillah wa syukurillah. Dene punapa kawula ugi panjenengan sedaya ngantos wekdal dinten punika tasih pinaringan pinten-pinten karahmatan kanikmatan taufik lan hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kandi lumantar wonipun majelis ingkang mubarok inggih menika majelis tasyakuran wonten ing enjang wonten ing siang punika kita sedaya saged rawuh kandi keadaan sehat walafiat ma'assalamah boten mawi alangan setunggal punapa-punapa salajengipun boten kesupen selawat saha salam mugi konjuk wonten ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya benjang wonten ing yaumul qiyamah saged pitutuk syafaatipun amin Allahumma amin. Para rawuh para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken. Kepareng matur ing mriki kawula tinanggenah mewakili saking panjenenganipun Bapak Kusnadi, Mas Wawan, Mbak Mala lan sedaya keluarga. Ngaturaken ingkang nomor setunggal. Dinten punika Bapak Kusnadi sak keluarga nggih punika ngaturaken kesyukuranipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi pinten-pinten kanikmatan ingkang sampun dipun tampi. Mboten sanes mugi-mugi kanthi kesyukuranipun kala wau kersa Gusti Allah Taala anikel-nikelaken nikmat ingkang badhe kaparingaken. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun ingkang angka kalih Bapak Kusnadi, Mas Wawan, Mbak Mala ngaturaken marhaban wa sahlan bihudurikum. Sugeng rawuh dumateng para bapak dalah para ibu utaminipun penderek saking pinanganten kakung monggo pinarak ingkang sekeca lan dedaharan ingkang sampun dipun sediaaken dhateng panjenengan sedaya monggo dipun resepi kanthi renaning penggalih. Para rawuh ingkang nomor tiga, ing mriki kawula tinanggenah mewakili saking Bapak Kusnadi, lumantar panjenenganipun
Bapak Haji kalau engkang masrahaken wujudipun lamaran inggih punika gedang setangkep kupat lepet lan sanes-sanesipun kliwatan disebut sebat Mbah ana jagune urung disebat nggih jagune ku penting nggih alhamdulillah Mbah Kaji wau ngaturaken duka komplit duka mboten ning kula yakin wong tak lirik pirang-pirang kata sangat ingkang dipun asto kados mekaten wujud lamaranipun pramila saking punika Bapak Kusnadi sedaya keluarga menapa ingkang sampun dipun aturaken wujudipun jambi suruh gedang sekat setangkep kupat lepet lan sanes-sanesipun kala wau Bapak Kusnadi nampi kanthi renaning penggalih nampi kanthi asto kalih alhamdulillahirabbil alamin mugi-mugi dadosaken barokah kagem inggih punika keluarga desa Jepat Lor. Para rawuh, para bapak, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken. Ingkang salajengipun ingkang nomor sekawan. Niki penganten nggih aurane lir kadya penganten anyar. Nggih, ketoke kok malu-malu ngono. Nggih. Ketoke malu-malu. Tiang sepahipun kepingin banget anginipun kepingin weruh putranipun kekalih menika gegandengan jejer kados napa ing siang punika nggih dipun rias lir kadya kados mekaten endahipun kula malah pangkling kok Mbak Wiwit iki dhisik cilik kok lemune ngene nggih masih ya lemune ngene wae kira nggih nandhekaken nek subur napa perjalanan kehidupanipun alhamdulillah para rawuh ingkang kula mulyakaken monggo ingkang sampun nampi dipun dahar nggih sinambi kawula ngaturaken sambutan panjenengan dahar kanthi sekeca lan sesarengan kita nikmati kahanan punika para rawuh ingkang kula mulyakaken ingkang salajengipun nyuwun pandonga restu dhateng panjenengan sedaya. Tentu winginanipun sampun dipun nikahaken nek mboten lepat 6 tahun yang lalu ya Mas ya. Niki pun gak alhamdulillah dipun dikaruniai 2 anak. Alhamdulillah. 6 tahun yang lalu melaksanakan ijab kabul secara resmi wonten ing napa kantor urusan agama kecamatan. Pramila saking punika para rawuh ingkang kula hormati. Panjenengan sedaya ni doa restunipun. Mugi-mugi perjalanan kehidupanipun napa menika priantun kekalih punika. Allah Subhanahu wa taala paring tambah-tambah bahagia. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi tambah-tambah kesejahteraan dohiran wa batinan. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para bapak, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken. Ingkang salajengipun panjenengan sedaya para sanak kadang, para famili, sanak andhe tolan, tetanggi dipun rawuhaken wonten ing majelis menika, mboten sanes dipun ajak berbahagia lan dipun ajak syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten tiyangipun ingkang purun syukur wonten Allah Subhanahu wa taala mongko nikmat bakal dipun tambah dening Gusti Allah taala. Kados ingkang sampun dipun dawuhaken Allah taala, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalamun sliramu padha syukur marang ingsun Gusti Allah taala. Mula Allah Subhanahu wa taala bakal paring tambah-tambah kenikmatan. Ananging kok kufur tegese mboten purun syukur wonten ngarsanipun Allah taala, siksanipun Allah taala sangat pedih. Pramila saking punika, monggo sesarengan kita sami pandhe-pandhe mensyukuri nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kita sedaya kagolongaken tiang-tiang engkang mutakin,
tiang-tiang ingkang syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, para bapak, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken. Ingkang salajengipun wonten ing suasana punika kita panjenengan sedaya dipun libur kanthi beberapa penyanyi. Panci daerah mriki, kawasan mriki Bapak Ibu saking Gading ngeten mriki napa seniman-seniman ingkang kathah lingkungan mriki sami saged menyanyi. Pramila saking punika minangka bungahipun penggalih nggih. Dunia tanpa musik menika sepi. Tapi sak dibalik napa neka kesenian ingkang kados mekaten tentu kita nikmati, kita syukuri sedaya kala wau peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang sampun dipun nyanyiaken Mas niku lho nggih. Lagune saking Pekalongan Bang Mas Habi nggih. Rasa cinta pasti ada. Lah niku kula, wah kula ora pati iso menyanyi, nek kula menyanyi nyanyi Mbak Malam nggih. Nah, menang-menang saged menyang kanca kula niki penyanyi. Nggih. Kanca kula niku Bang Haji Roma Irama. Nggih. Niku kanca kula. Nek kula menyanyi mangke nyanyi kalih penyanyi. Nggih, alhamdulillah kula nderek bungah dinten punika senajan bakul sego nggih menapa nika nggih. Tentu nggih sami saged menyanyi. Para rawuh, para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken, ingkang salajengipun nggih, ingkang salajengipun wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Paino lan Ibu dalah keluarga saking pinanganten kakung Gading, Ponduan Gading, mbok menawi saking Bapak Kusnadi anggenipun paring pahormatan duka niki palenggahan, duka niku pasugoto. Ingkang sajak kirang nyeceke dateng panggalih panjenengan sedaya Bapak Kusnadi sak keluarga nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang nomor pitu kala wau Bapak Haji ingkang mewakili saking Pak Paino ngaturaken bibaripun khaflah ingkang mubarok punika sampun cekap kala wau nyuwun pamit. Pramila saking punika saking keluarga Bapak Kusnadi namung saged ndongaaken ngaturaken sugeng kondur ndongaaken mugi-mugi konduripun sedaya dipun paringi keselamatan selamat wulujeng ngantos dugi griyanipun piyambak-piyambak amin Allahumma amin. Para rawuh, para bapak, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken ingkang kaping 8 kepareng matur untuk semua nggih kangge sedaya kemawon. Monggo sesarengan kita sami nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Khususipun dateng inggih punika ingkang dipun magiyu bagya ing dinten punika sarimbit dipun sunaken sesarengan nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pagesangan kita sedaya dipun pernahaken dening Allah taala. Dipikir-kiraaken dening Allah taala. Mugi-mugi dipun paringi gampil sedaya urusan kita sedaya. Mugi Gusti Allah Ta'ala paring tambahipun rezeki ingkang agung lan ingkang halal, ingkang barokah, ingkang munfaat fid dunya ilal akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Ingkang terakhir ingkang nomor 9. Mbok bilih anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mewakili saking Bapak Kusnadi, Mas Wawan, Mbak Mala, lan sedaya keluarga mriki, nggih wonten khilaf lan lepatipun saking arah menapa kemawon, kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mekaten para rawuh ingkang kula mulyakaken ingkang saged kita kawula aturaken sepindah walih. Mbok menawi wonten khilaf lan lepatipun saking arah menapa kemawon, nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para rawuh ing akhir majelis punika monggo kita sedaya nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lan alhamdulillah kula Mas Rohani nggih pembawa acara nyuwun Fatihah
Kula nggih kelingan padha mawon kok. Wah, iku gathuk apik iku. Disunaken Fatihah kangge Mbak Har. Ngoten nggih. Kula sih kelingan nalika prawane Mbak Malan iku sing ngengon Mbak Har. Kula nalika semanten dados naib tenggone Trangkil. Lepas teng mriku Mbak Har sing nemoni aku, lho kok tukene Mbak sampean. Ngono. Sing kula ditanglati lho, Pak sampean tukene lha kuwi mbener sampean lha apa tukene. Dadi padha takon-takonan. Lah teng mriku nalika niku sih prawane Mbak Mala. Mudin perangkat-perangkat Trangkil iku do gumun lho sampean kok kenal karo penyanyi, Pak. Kok kenal karo penyanyi wong iku santriku kok. Kula nggih ngoten, bar niku do dititahne. Bar niku do dititahne. Lah niki kelingan nalika semonten alhamdulillah kala sampun dipun wasaken suratul Fatihah, mugi-mugi Mbak Har ndongaaken wontenipun majelis punika. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, monggo sesarengan ndedonga wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan mubarakan ala kulli hal hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa anjika wa 'azimi sulthanik wassalatu wassalamu bi 'adadi ma fi 'ilmillah 'alaika wa alika ya sayyidana ya rasulullah agisna wa iyyakum sari'an bi'izzatillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa sihhatil abdani wa afiyatiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil ajsadi wal arwahi bi ghadaiha Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yaskurun. Allahumma ya Allah, yasir lana umurana wa umurahuma. Ya Allahumma ya Allah, yasir lana wa yasir umurahuma. Umuradini wa dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah, hasil maqasidana wa maqasidahuma wa maqasidahum. Maka sida dini wa dunia wal akhirah. Allahumma barik lana fi majlisina. Waj'alna tayyibal kathir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Watub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanata wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tak kasih satu tembang Tirani dulu ya. Din Jamil persiapan. Oke. Okay. Yeah.
terlalu lama, terlalu banyak, terlalu sering kau sakiti hati. Selamat menikmati hidangannya, monggo spesial buat tamu langsung. Monggo dari keluarga Mas Panji, ponaturi foto. Sekarang, sila
Satu buat tembang tirani sudah. Terima kasih. Sambil foto keluarga kembali, monggo. Syahdu sudah. Thank you.
Yeay. Yo Pak Jamil, masuk bro. Buat teman-teman semuanya, selamat siang. Berjuang terbaru dari Barna. Kurang kurangi, kurang kusung, kurang.
Haji ada Dumes dulu. Ya, silakan Mas Juli foto silakan bersama. Silakan Mas Juli untuk berfoto buat bersama artis. Mas Rani enggak bawa pasangan. Mas Rani enggak bawa pasangan. Enggak. Kurang los loh. Mas Aji bawa pasangan enggak? Oh,
Bose foto, bose foto dulu ya. Bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa, mengapa hatiku tak menentu. Bila kita jumpa berdebar dalam jiwa, selamat siang. Cinta yang dulu pernah bersemi sekian lama pergi, kini ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada, bila ku menatapmu, hatiku diri audio setting CD. Terima kasih Luna Somaste. Yo, cinta yang dulu pernah bersemi sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar
Biasanya Mas Yono sekarang. Thank you.
Saatnya nih Bakung. Ya, terima kasih semua tamu undangan dan semua keluarga besar Mbak Mala, juga Mas Wawan, juga Pak Kusnadi. Terima kasih, selamat meninggalkan tempat semua kru dari Baruna Musik. Rekan-rekan semuanya, ucap terima kasih kehadiran dan kunjungan partisipasi Anda semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.